edisi Cinta Gisul David Chandler. Dalam Gisul. Dalam Mas David. Aku mau cah kerja Sul. Mbok yo tulung. Kayak terus piye lek ngono? Kayak piye? Ngerti ngono, sabar lo. Ya wis, aku tak sabar ya Mas. Ya, kudu sabar lo. Kita tua sama sopirin pokoknya. Aku iya lo. Bye.
kerja saya, sumpah.